tur sembah nuwun. Iki spot. Nembe spot Pak De nggih. Yo kendange yo. Repto pesaing. Monggo Pak De, kesane Monggo Pak De, gayeng. yo. Ya panitia yang mau joget boleh yo. Monggo bos-bosku. Ngobangi kota sateruse ning desa-desa. Mergo aku anggone sing tak tresnani. Oh ya. Pak RT ora nyawer mlebu. Oh, bareng Pak RT nyawer langsung metu. Oh. Ngono. Heeh, udah bojone ta? Genake melih mboten niki, Pak. Yo jelas. Terus. Siap. Yiti bahagia banget. Wah, niki pun semangat 45 loh, Mas. Enggak taune sing sebelah kesetrum. Heeh, sebelah kesetrum Oh, ngendang. dereng, keringetnya tesek. Ayo. Lah jebulane rusuk keberan nafsu. Kabanteng ragate akeh aku dhewe sing kabanteng. Ayo Pak De.
Dene wong loro ya megap-megap ya. Megap-megap aku Oh, Mas. kandhane kok. Masya Allah kentekan oksigen aku ki Mas. Wah, nak lita 5 bablas kok. Maksudnya kapsul. Lah jep. Yeay! Luar biasa. Pak RT. Jan rondo isih penak mosa mergo aku durung tau dibuka iya kapan rondo gak peduli aku tresno rondo banyu Bos Jo. Ayu manis marati yen sinawang Indo Widodari foto jenengmu gak usah jenengku aku jaluk anak hatimu baca aku rondo banyu angin bos batu bara Pak RW
Yo. Nadyan randa aku penak Masa? Marga aku durung tau dibuka. Ayo Mas. Rapan peduli aku tresno rondo banyu Nadyan randa aku suci marga aku durung tau dikremati. bonus kayo Pak To bonus Pak To Mbah Jong yo Mbah Jong Pak RW ada bos batu bara yo Ayo Bos. hea heo hea he hea heo hea Tuli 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 tali tuli tali tuli. ayo maneh marati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana gula Pundi Mas? arek ayu sapa to jenengmu Enggak usah takon jenengku. Ora Aku enak. jalo nampi nampimu. Aku rondo Banyuwangi talang dina rapi ora dadi. Kokang gedhi kesanggup hati Nadyan randa aku penak ayo Mbak Jong Marga aku durung tau dibuka. Iya rondo segi Banyuwangi koko tresno rondo Banyuwangi Nadyan randa aku suci marga aku durung tau dikremati. nuhuni pamundutan Pak To bos klaster Nggih, matur suwun. ya ya yo ya ya yo liwat aku kelingan piye Dik tulisannya apa tondo
iki. Katanya jupuk dhewe apa tak jupuk nono? Asli. Loh, nek bubut dhewe ya loro aku. Sing penting aja dudut dhewe. Aja dudut dhewe. Ben kok nak wis ngono tak dudut dhewe. Cadetan sajroning ati. Ayo Pak Atoke ndang Katan luntur saya merati. Aku kowe dadi kalon mergo leren nang gubuk asmara. Pak Sopo mau Pak Sopo. Pak Sopo nemburi. Pak, yo semoga. Yen liwat aku kelingan Semoga Pak De. kae biyen tak goleren Ayo, ayo. ing cagak kotak Matur suwun, tulisan warna abang tandha kasih sayang. Jenenge Yo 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 yo, biyen kae lago angon tresno. tanpa apa dik? Tanpa apa ya? Tanpa bantal, tanpa klasa. Buat abot Piye dik? ning jaman asmara. Atau Gubuk kae kapan cerita tumeka sakit. Pak De ra ngiler, me joget. Gubuk kae nyimpen ati wayang nganti kakatrina. Bos Adidas ya alhamdulillah. Arisan. Bos Adidas lho. Sik to. Makanya orang nganggo HE tadi ora. Apa nih kalau begini apa? Kalau duduk apa namanya? Golek tisu. Golek tisu. Memang keringatan bablas. Ya Allah. Ya. Belum diapa-apain. Yudin aku sing ngajari. Aku tak begini aja. Ya. Ayo Mas. Nah. Lewung. Oke. Yo, entekke bablas lewung ya. Yo. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karwa mergo leren. Yo! Lewung bro. Yo. Iya. Bos Adidas. Bos apa? Bos batu bara.
Weh, Mulai sik, Wal. Saya apa? Aja. Oh, lagune. Bajo ini nak urung kena segendul anu angin. Padahal wis. Kandel lho iki. Nanti aku kasih segendul Ayo, dulu ya. Ron. Bento. Wong jarak nyawer rene ya. Wah, ora kuwi. Katanya nyawer we berat. Ya. Sabdo. Sabda pandita. Bunda Entertainment, terima kasih Bekasi. Seratono Production. Wis enak iki asline. Iyo, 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 iyo. Hai, siji. Lah bubar. Siji entek. Sabda pandita nato ning sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti lilane tresnaku bakal
Enggak apa-apa sih wong susune ya sapi lho. Ayo yo. Rasa awan ning omah wis ora
Lipar masih semangat Lipar. Katongan masih semangat. Ayo yo. Iya iya iyo, iya iya iyo. Wong ayu pamujanku Asik. ati susah mung kangen sliramu rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Oke siap, oke baik. Ngaturaken Wilujeng Kondur juga teruntuk keluarga besar dari Kebayoran. Ala Pak De ngene iki lho sing tak seneng ngene iki lho sing semangat iki ngene iki lho. Kandhani kok ya. Masalah. Alah. Laris. Oh, nak ngene iki nyoto. Aja sama. Masukin Pak De. suwi ndusu kowe lawase kowe lunga ora pamit aku doang ayu pamujanku ati susah mung kangen sliramu Anak kambing sayang demam bagus sampai bawah Pak De. Ora suwe aku bali bayanganmu dari ati. rino wengi ati-ati aku tetep nunggu kowe bali arsa kangen ra bisa mari mung sira kang bisa nambani Hae meneh. Hae oh Iya, iya. Pak, iki lho. Kandhani ngene iki sampeyan. Hah? Sing
semangat iki ngene iki lho. Sing tak maksud hae iki ngene iki lho, Mas. Kerja nyata. Ya. Luntur no ke, Mas. Wah, ketake udan rasido ke dadi luntur. Heeh, ketoke ngono. Ayo ora apa-apa. ATM-nya luntur. Ayo. Aja sama Matur sembah nuwun Mbak Dejo, Mbah Jo. Semangat tenan Ya, luar iki. biasa kae semangat no.
sudah ganti baju. Sudah. Alah sudah ganteng loh Mbak. Sudah mandi. Sudah wangi. Pak To. Yang punya wilayah tadi siapa Mas? Saya Pak To mencit deh. Oh iya, padha karo kowe. Ji, lu. Apa kowe kelingan? Bocah Gunung Tinar Boko Pakadang all artis. Juragan Gasyo. Ayu manis merati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana wulu arek ayu sapa to jenengmu Nggak usah takon jenengku. Aku jaluk nomere HP-mu. disadap Aku rondo banyu wangi telung dina rapi ora ganti. Mas Edi. rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi tansah buka ati Nantian rondo isih penak mergo aku durung tau dibuka. apane rawan rondo aku tresno rondo Banyuwangi Nantian rondo aku suci mergo aku durung tau Mas Adi mangga. Pak Adi Sing ndi to, Mas? iku lho Oh, sing tengah. sing pinggir kowe golek sing mending wae Iya, ayu manis merati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana wulu arek ayu sapa to jenengmu ndak usah takon jenengku. Aku jaluk nomere HP-mu. Gung apa? Aku rondo Banyuwangi telung dina rapi ora ganti. Ayo Padi. rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi tansah marang ati
durung tau dibuka segelan. Prawan rondo ngamaduri aku tresno rondo banyu wangi Nadyan rondo aku suci. Aku durung ngerti remati. somong sapa iki sok ngapusi lho iya Ayo juragan. jerakan yo Yo. Yo. jerakan kopi ya sini ya kopi sini ayo toh batu bara yo sayur juragan sayur yo Kinorban Jiwaraga modal rasa rumah sampai kalbu juragan sayur Juragan sayur. Lereng uyai segoro Ayo Mbak. Datan bisa loro Iki juragan kopi. Kopi, iki apa? Las. Kopi. Loh, bosen aku iku. Loh, kandhani kok. Mbah Jo wis ket mau ya? Bajo wis kat mau wis katawan iki urung. Nggih, Wedi meneh. Sabda Pandita Ratu Presiramu Kadyo Juragane kopi. Gusti mugi nglelati tresnaku bakal dinomo.
sakit sinten? Hah? Tenane. Awas, kok salah ya kayaknya. Jan ini 5 tahun kepungkur bablas kok. Ora, tenang wae. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sabtu pandito atu ambreng siramu dadyo Agusti mokeng lelane tresnaku bakal ketowo ayut yo piantun kene iki tok banding kene. Sabtu pandito ratu mreng sliramu kadya ing sisiku